Si halo. Kok gak halo? So halo. Iki mandek mergo ngenteni Andre, guys. Andre sing ning mburi. Ketimbang kebelanjur tak entenani dhisik ning kene. Panase pol dina iki, guys. Arepe ning ndi? Sampai ning ndi? Wes. Wes ngantuk ya men guys. Mau wis sarapan tadi ning omah paling mek turu-turu. Jadi iki metu jalan-jalan. Yo wis ngene iki wis senengane sepedaan. Andre ngetuk ning mburi. Tapi kene sik isi bensin ning mburi kontak antenane sik sak. Ye. Jalan cilik. Andre ning mburi, guys. Atut iki sepeda ngomong. Ora dijak ki mesakne lek dijaki malah guyone wong nek cerita. Sepanjang jalan kenangan sepeda ngopur. Halo Dre. Halo. Halo Dre. Ayo Rene. Rene yo. Alah ngedo. Dadah. Tak sepilne mbok ngarep, guys. Sepi lek iki mbonge. Iki sewejuk akeh wit-witan. Nek kali sepanjang jalan kali ini. Ini aku lewat persawahan. Kelihatan guys. Iki ditanduri jeruk sing iki. Guys sing iki padi. Sing sisih kiri iki ya padi sepanjang jalan guys. Terabas. Dre, jajal diantar nih Dre. Kecak. Dre, Sesuk kono kecak. jajal bu antar nih sih belum apa ora? Bu antar nih, terus. Iya, ini ya polusi. Jauh. Sepanjang jalan Kenan sore. Ya, Andre tak kok
aku mandek eneh. Andri tak kongkon nempel melon di sisih kono kae mau guys, nek wong panen melon lah kae ning kono. Nempel ning petanine langsung. Dan iki Pak Su. Bene mondak mandek ya guys, terah ya jalan-jalan. Iki ning pinggir sawah iki guys. Ini berdaya Andre lho. Endi? Ngatas-ngatas ini. Kok sik ning kono areke. Pokoknya nek Andre iki wis aman. Arepe piye-piye aman ya. Ya. Mulai nek Andre awakmu tak kok nempel paling ya wis mek Awas bedae ngeblak. uplak-upluk. Arepe ning ndi to? Ki arepe ning ndi kene ngono kae. Panas-panas ngene iki engko mak melon di omah kan seger to, guys. Panen melone tas panen kae. Enek. Ayo rono. Tulis Mbak. Iki sik mampir ngantri tuku rujak. Rujak lontong. Iya apa itu, Mas? Misalkan Mbak tak lho. Apa Andre? Tapi aku lho, tapi lho. Di mam sik kuwi karo ngenteni rujake. Ya. Memang matine beda kok ndi to. Tandungnya pada Mbak iki ya umur Lha krungu to. Kan Mbah. kuburan. Wong ora nek jembatan. Uli nih ngomah nggak lagi nggawa uli kayak jaluk apa lali. Padahal uliku bekasku yo yo akeh. Mbok deleh ndi kae biasa. Iya. Kok beda dewa kabeh. Sing ka aku kae. Ayo mandan rujak. Maem kerupuk. Ngantri wakeh. Belas. Bukan yang setrep kare ngelak lek ngono. Setrep. Enak setrep. Kok kali ya. Yo ngantri ya, guys. Iki beda Mbak Dian rada nyere ndere mundurne rene. Andre. Maju rene lho, adekno rono. Lah iya. Pengebak. Awas, awas. Loh, gak Gak pas iso. posisine. Terus Mundur, ndi? mundur sik. Wis jagangi lho, Ndre. Oh, Wah, Bro. Wayang dan mana? wis Itu jalanan. Neng ndi ya? Di mana? Di mana dewi mau Mbak? Jangan mau. Sugeng ya, Pak Sugeng ya. Iya. Oh iya. Jangan barat. Sagulmu jaranan. Oh, metu. Cinta nih. Enak. Aku sik ngenteni guys, iki pesenane bapak-bapak iki rujak. Andri ya rujak, aku pesen tahu lontong. Renten tindak lah. Dre, tindak nih.
Kerupuk-kerupuk ya lengkap nih gini guys. Ayo kayak satset lek maem. Nah, ini tahu lontong. Makan dulu, bismillahirrahmanirrahim. Tak kali deh. Tape kali juru ngoten nggih. Nggih, Betul sekali santen berarti. betul. Mana kacamata tuh? Si Andri. Dan ini S2 S1. Datang lontong pun. Nggih. Mantap. Sedotan ta. Apa? Boleh.